Yen Mbak Lucy wingi bar ketemu ning Ponorogo ning Sumarata. Yen genduk niken kaya wis pirang-pirang sasi ora ketemu. Ki awake saya lemu, saya lemu. Saya ayu, saya ayu. Ha iya nggih. Kaya ndadi awake. Ngono lek ndadi tur ayu kaya ngono, aku ndaku bapak utawa ndaku anak karo dheweke malih getun kok no. Ha iya nggih. Kaya modele iki kaya sak barakan malian karo aku ya to. Gandeng
Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Intine ngaturke panuwun karo Pak Lurah Wengkal sing wis kepareng mercaya awake dhewe sak kanca supaya ngregengake bahagian ing ratri iki ya, Nok. Iya, Mak, iya. Dasare piyayine ya grapyak semanak semedulur. Nadyan nembe sepisanan ketemu karo awake dhewe nyatane ling rengkuh dadi dulur nganti kaya ngono ya, Yung. Mula pamane ngasta dadi kepala desa nganti rambah kaping pindho utawa 2 periode wis memper wis lumrah genah lamun to gelem tresnani masyarakat lan uga bener-bener ditresnani karo sagung para kawula kabukten bareng kagungan kersa sing rawuh semene akeh no. Iya. Kabeh nyengkuyung kabeh paring panjurung pangestu marang panjenengane sak keluarga. Bener. Malah ripalungguhan iki pepundhenmu ingkang winantu ing pakurmatan ya kuwi Bapak Wakil Bupati ya kuwi Bapak Hendi kepareng rawuh kono. Mosok kaya ngono kuwi. Mula kang mangkono menika wonten dawuh saking Mas Siswantara supados Bapak Wakil Bupati Mas Hendi saged bertatap muka lan ugi nyambung rasa kalian sedaya para pamirsa. Kula minangka wakilipun sedaya para penonton Bapak kasuwun kanthi sanget Bapak Hendi keparenga minggah wonten ing pepanggungan akrab-akrapan karo sedaya para warga masyarakat Nganjuk mligine Ngerjasa khususe ing Wengkal. Iya. Mila saking menika monggo dumateng Mas Hendi katuran minggah wonten ing pepanggungan. Duduk, duduk. Warga masyarakat Nganjuk selaku Wakil Bupati pinarak wonten pepanggungan. Munggah panggung Pak Wakil Bupati sing munggah malah larsa kaya. Lah iya. Mbok menawi kersa wong menika nggih. Kula namung derek kalian dawuhipun Kang Siswantara. Iya. Mangke menawi sampun longgar mangke saged kula caosi wekdal. Iki kejaba sowan komplit. Karo kanca-kanca Madangkara Pengrawit lan ugi Waranggana wonten bintang tamunipun kalih. Ya, wonten Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo. Ya. Karo anakku wadon ya kuwi Niken Salindri. Wah. Yen Mbak Lucy wingi bar ketemu ning Ponorogo ning Sumarata. Yen genduk Niken kaya wis pirang-pirang sasi ora ketemu. Di awake saya lemu, saya lemu. Saya ayu, saya ayu. Ha iya nggih. Saya ndadi awake. Ngono lek ndadi tur ayu kaya ngono, aku ndaku bapak utawa ndaku anak karo dheweke malih getun ngono. Ha iya nggih. Kaya modele iki kaya sak barakan malian karo aku ya lho.
Gandeng iki genduk niken sing dinteni karo para warga masyarakat. Heeh, temenanan kok. Bakule nganti semono akeh kabeh ngantu-antu bintang tamu. Iya, nggih. Pun rawuh. Mriki, Pak Hendi mriki. Ayo. Pinarak wonten pepanggungan. Nah. Sedaya para lenggah, para penonton nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati Nganjuk, Pak Hendi. Ya, nggih. Nggih. Minggah mriki Bapak, monggo mriki. Nggih. Minggah mriki, nggih. Nggih, mriki ngajeng sinden mriki. Nggih. Nggih. Nggih, monggo Pak dipun dherekaken, Pak. Jenengan nggih minggah, Pak. Nggih. Nah, nggih. Dicaosi mik, nggih. Menika Pak, mikipun, mikrofonipun Pak. Nggih. Nah, menika nggih. Nah, nggih. Nggih. Monggo menika sampun dipun antu-antu kalian warga masyarakat panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, khususnya seluruh masyarakat Desa Wangkal yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah hari ini hari yang spesial. Saya diundang sama Pak Lurah Totok, Pak Lurah Wangkal. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Matur nuwun undanganipun Pak Lurah. Kalau ini jarang-jarang diundang Pak, kali beliau niki. Oh, saat ini beliau ini sibuk saat ini. Oh ngaten. Pak Lurah niki saat ini sibuk. Nggih. Kegiatannya kathah niki. Ya, alhamdulillah hari ini hari yang spesial kitanan dari putra Mas Wisanggeni yang hari ini diselenggarakan luar biasa meriah, luar biasa, semua masyarakat se-Desa Wangkal bisa merasakan, menikmati pagelaran wayang yang diselenggarakan oleh Pak Lurah. Tepuk tangan lagi buat Pak Lurah. Kita doakan mudah-mudahan Pak Lurah bersama dengan keluarga, putranipun Mas Wisanggeni, mudah-mudahan putra beliau menjadi penerus yang berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berikan panjang umur, diberikan lancar pendidikan, dan untuk Pak Lurah beserta seluruh keluarga diberikan lancar rezekinya, diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan khusus semua masyarakat Desa Wangkal dan sekitarnya, Kecamatan Rejoso dan pada umumnya sekabupaten Nganjuk, mudah-mudahan panjenengan sedoyo selalu diberikan kesehatan, Amin. diberikan kelancaran, yang punya hutang cepat lunas. Buanter nek dikon lunasi utang nih. Dan yang terpenting mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Ya, sekali lagi Bapak Ibu kami ucapkan terima kasih banyak kepada panjenengan semuanya. Mudah-mudahan kita semua selalu bersama-sama terus, guyub rukun seperti ini terus. Salam hormat Pak Lurah dari Pak Bupati untuk panjenengan dan semua masyarakat se-Desa Wangkal. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak Bapak Ibu sedoyo, salam hormat kagem keluarga yang ada di rumah, mudah-mudahan kita semua selalu sehat. Mungkin itu, terima kasih banyak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lurah mbok menawi badhe nambahi paring dawuh. Mun tiwas munggah mosok ora kersa paring dawuh nggih. Lek pun munggah ki syaraté loro. Lek mboten pidato ya nyawer lah niku nggih. Nggih. Paring dawuh mboten ketang seklimah, Pak. Nggih, Pak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Pak Wakil Bupati dan teman-teman sedanten, rekan-rekan kula sesepuh pinisepuh Desa Wangkal, di mana dengan doa restu dari beliau-beliau sedanten, acara Kitan Anak Saya yang Tercinta
Muhammad Wisanggeni Jaya Diningrat saged pinaringan lancar, barokah dan semoga menjadi anak yang bermanfaat bagi keluarga, bagi agama, bagi dunia dan akhirat. Allahumma amin. Amin. Bapak Ki Dalang Cahya Kuntadi ingkang kula mulyaken serta ibu-ibu sinden sedanten. Ayu-ayu Pak niki. Sindene. Nggih. Jenengan pun wonten bulurang nggih ayu lho. Nggih. Ayu nomor 1 bojo kula. Ah nggih. Tidak tersaingi oleh siapapun niku. Nganti ora ngelem bulurah malah ngelem sinden, wo sampean disampluk parut cilaka. Nggih, siap. Nggih, demikian semoga acara pergelaran wayang kulit semalam suntuk niki saged pinaringan berkah, barokah dan manfaat fitunya dan akhirat. Allahumma amin. Amin. Sawere mengke anu bapak kula Pak Sis pun siap. Sik to, kula perlu niki klarifikasi. Niki wau wonten BA saking Kang Sis, niku enten pelunasan ditransfer teng kula. Nuwun sewu sing nanggap niki jenengan apa Kang Sis? Ngapunten. Nggih. Wong jenenge yoga kalih bapak. Nggih. Biasane niku bapake sing nanggapne yogane. Oh, dadi jenengan putrane Kang Sis. Nggih. Oh, alah ngoten. Putra luwih dene angkat niki. Dadose sedanten ditanggung mriko. Oh, ngaten. Ngoten, Bapak. Nggih, siap-siap. Terima kasih. Mila Nggih, ganti yang nyponsori niki lak Kang Sis Wantoro dari Bulusari. Tepuk tangan untuk Kang Sis yang luar biasa. Nggih. Oh nggih, yang Nah, kula hormati Bapak kula Pak Sis Tiara kali Ibu Sis ingkang kula mulyaken serta yang hadir bos kula Sinten? PT Borneo Jaya Sakti Pak Tek niku bos kula. Oh, ngaten. Dados nggih hadir alhamdulillah. Mugi-mugi Bapak Sutekno saged pinaringan lancar, sehat, selamat dunia dan akhirat. Allahumma amin. Akhirnya jenengan luar biasa lho Pak Lurah. Disponsori kali Kang Sis, wonten Pak Tekno, niki rawuh Pak Wakil Bupati. Insya Allah sesuk bar wayangan jenengan bathi lho duwe gawe. Alhamdulillah Pak. Lho, niku lah tandurane jenengan wingi-wingi niku. Duwe sakniki. Oh ngoten Pak, amin amin nak ngoten. Tapi ngeten Pak, kita memang tujuanipun memang untuk ben sedanten seneng. Oh ngaten. Dadose kula nggih sederek kula nggih nyumbang kathah sedanten nih. Warga kula nyumbang sedanten Pak. Nggih. Mboten saithik enten 10.000 orang. Dados jenengan pikantuk kathah dalan. Nggih. Nek kok ya tegel men karo dalang malah nyambat jenengan niku. Pintere le politik liwat Kang Sis men aku ora iso omong apa-apa. Wah, jan elok tenan Pak Lurah niku jan luar biasa nggih. Nggih, Pak Dalang, Mbak Bu Sindian sedanten, Mbak Niken niki Wayu niki kok. Lek kalih Bu Lurah ayu pundi? Ayu bojo kula. Nah, iya. Nggih. Nggih, niku Mbak Lucy. Nggih, niki Mbak Lucy Brahman. Ayu mboten? Ayu, Pak. Kalih bojone jenengan? Ayu kula. Ayu bojo kula, Pak, maksudnya. Nggih, nggih. Nggih, demikian yang saged kula sampaikan. Kula nyuwun ngapunten kang kathah mbok bilih enten pasugatan khususipun Pak Dalang. Nggih. Kirang cocok rokoke napa-napa kirang cocok. Niku badhe kula tumbase rokok. Napa? Rokoke bos kula jare rokoke bos kula duta niku. Tapi sampean terusé nyuwune sampurammil. Wah, lek mboten kula nderek mawon. Sampurna nggih purun, terus duta nggih purun. Sementing jenengan sesuk aman ra dikrawus karo bojone. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi Pak Dalang Pak Cahya Kuntadi saged berkah barokah, saged dados dalang ingkang top sak Indonesia Raya. Allahumma amin. Akhirul kalam bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sembah nuwun nggih. Mas Hendi. Napa? Sing lunasi wayangan Kang Sis. Sing nyawir iki Pak Wakil Bupati. Lah jenengan modale napa Pak Lurah? Mboten guyon niku tandurane jenengan. Sembah nuwun nggih Pak. Niki nggih panjer wayangan teng hari jadi kapan niki penake?
Sembah nuwun mugi-mugi ora lokak saya kebak. Tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati dan Pak Lurah Wengkal, luar biasa. Sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Weh, jan piyayi dek kaya ngono. Dadi piyayi yen pinter ngerti lamun to komandane wayang ki dalang, mula yen maringi wujude tandha tresna liwate dalang, aja langsung ning sinden. Ayo, Nah, ning sinden langsung itu tegese tidak beretika itu namanya. Ayo. Ngono kuwi. Nggih. Mergo iki calone tak lembarne rono. Ha iya ngono kuwi. Ngono. Piyayi le tata kramane jangkep ora kaya Pak Wakil Bupati. Ha iya. Piyayine ganteng, resik, putih, padha karo Pak Lurah putihe. Yen Pak Lurah Wengkal sing putih atine anggene ngayomi warga masyarakat Desa Wengkal. Ngono kuwi. Ya nggih. Ya Mak, ya. Ya nggih Paman.